tiene coicuno. Aku wis ngelawan demok. Ngeri ningali. Beh, tak klepet tuwi. Rumah tuwi nek iki. Lah nek ketok. Dene wong loro. Iki jare. Kang kurang ndi ya? Di pirang kilo e. Pinten kilo Pak niki, Pak? Jenengan timbang riyen. Ya sekitar yo mehen. Ora nyembur to? Ini terak. Kau dah pasang anora super. Kalau kau cari, umur pinter Pak niki, Pak. Umur pinter niki. Nggih, 12 tahun. Iki telat makane. Nang hutan. Makane di pul terus ya. Pun. Ben pinten dinten Pak dahare ngene. Niki nek doke pun wayahe mangan mulih. Tapi wae padhos ayam mboten. Besak mana gede ni lagi lekut. Kena semua gede lah. Kena semua gede lah. Neng di? Semua rata. Beh. Besak. Kalah mantan. Merong mana tu? Beh. Ayo sini semua rata. Sanca kembang. Niki jenisnya apa Pak? Retikulatus sanca kembang atau bisa disebut anu. Sanca batik. Niki rek sekali makan napa pinten kilo Pak? Ayam. Ayam niku 3 sampai 5 ekor. Beh. Sekali. Sekali makan. Wis Pak wayahe ndlusumi. Bar ni, ampun bar ta niki. Paling tergantung mungkin mak mame sae ya paling iki stop. Tak mau dia. Lepet nyambak tau ngeten iki. Seru mae lho iki.